Pak Kakung, kandel rian. Hati-hati leng, kok gak nyemplong? Iya, Mbak. Wah, kirimane apa ki? Lambune seger tenan. Iki lho, Kong, panganan kesenenganmu. Oseng-oseng jamur mercon. Wadidaw. Kok kowe isih kelingan wae? Menu favoritku. Domba ngunjerien. Oh iya le, pinter tenan jan, Iqbal. Nah, lon-alon. Oh iya le, Iqbal. Sekolahmu piye? Alhamdulillah, Mbah. Gurune sabar. Lan kanca-kancaku apik kabeh. Aku senang sekolahku nek SDIT Hidayah Ngawen. Ya syukur nek kowe seneng sekolah nang kono. Simbah ya melu seneng, Le. Iya, Le, sekolah sing tenanan, aja kaya Mbah Kakung mbiyen. Lah, emang Mbah Kakung mbiyen pripun, Mbah? Mbah Kakung iki mbiyen. Walah, kimpling. Bocah dinteni yahane ro mangkat-mangkate jane mlebu pora ta pling. Sing ngenteni ngantek jamuran yo ngene kok. Wah, bocah iki mesti keblok iki tangine. Wah, pling. Dinteni barang kok. Apa ya, pling? Sorry Sen, jane aku ki mau subuh stangi. Tapi arep mangkat ya kuwi nyelengi emas sik. Wah, dalai. Tapi iki penake jam ini lho. Munggah sik ae. Oke, siap. Ayo. Let's go. Cah gemblung-gemblung yang disetekan kini. Mau apa? Rambut lo? Yoi, masa yo lang. Oh, beres. Tenang aja, Sen. Oh, tadi ki. Ah, sip. Oh, rambut lo. Jelas berber. Aku ini pada rasa kelah ya, Cah. Yang disetekan gini. Gurunya berlayat ya. Layat tau bendino, wah. Wes, ki. Bocah-bocah gemblong yang berdia ini bolos berdia ya, Ra? Ora yo, orang ini layak, mergone
kucing mati kok dilayati to saja. Wah wis nek konangan guru-gurumu aku ora tanggung jawab lho ya nek do gurune rene kok. Tenang, tak butuh duit ta. Piye ya, Sen? Ono ra, Sen? Lah iya wis. Oke lah ya wis. Tapi mau nak kenal aja lo nggo aku lo ya. Oke, siap. Aman. Ya wis, do bese iki gorengane dipangan ya. Nak nek ramah gorengan rasa rene, payu nang gorengan. Oke. Iki gorengan anyar to? Anyar kok gorengan 2 tahun tak siapa nggo kowe ya, Pi. Siap-siap pol. Oke, ya wis dipangan. Pak ngedoli liyane sih. Oke. Ling. Rodet lah aku. Sek, aku rak buat duit deh. Beh, tadi ya bros. Tadi sama nih bawa kue mau. Walah, tadi aku yo oi. Burung panen nok cah. Bayar apa ya cah? Eh, minai. Kebiasaan nih. Boleh mang sangarpan. Biasanya kan anak uang lewat. Oh iya. Kok nanti nih sing lewat biasanya. Yang ini jam yang ini ki. Oke, mau lewat. Kita doa kan. Bisa. Wih, kakak, bling. Nih mas, kenalan sih. Jenengmu sopo? Aku toples. Oh, toples. Sepadang rum. Yo kena urung. Berarti lho dit ra. Aku to. Ngopo iki? Duit ta? Ayo. Yo. Ndi duitmu? Yo ana. Ayo, oke, kene kene. Kena opo ora? Dana sosial. Kene tekan kono. Sengkli. Nah, unek enek apa-apa? Ngomong kok. Koncone Sengkli. Ah, aman. Yo. Yo wis aman. Wis sik. Ngene aman. Sosial. Matos. Weh, tenanan ki. Lah piye iki? Heh. Yo. Aman. Susu. Besok nah ya. Ngomong-ngomong siapa-siapa lo? Pas Pak Nanta ngomong-ngomong tak cakep jenemu Pau Flash. Dek santik karo Dek Sumi pokok Dek kayak mau mung takut alamat apa-apa dora sekolah ki bolos mesti. Ora yo, kayak mau motornya bocor, bengkelnya rubuka. Lo kayak bukti nih, tadi saya gembos. Bos. Oh yo, mau? Pelajaran enak tugas lagi lagi. Enak mana Pak Yasin? Mana Pak Yasin? Matematika lo. Oh. Biasa nih ya. Belum. Kesisan. Lah, rasa. Bisa. Terus kena tak garap ke? Masih tak kok belum garap ke? Saking ya. Kimpling mesake ndak. Ah, males ah. Mun kimpling digarapke iki wae. Alah, tenang. Kita nono nek bolos. Yo, aja mau ngomong Pak Yasin ya. Yo, wis. Ya, tenungan dong. Wes ya, tak mulai dhisik. Ya, Dik, hati-hati ya. Aman, San. Tugasnya adewe. Ampling, tosi. Yeah.
Dar nang nang ndi cah kowe? Cah gemblong-gemblong ya Allah, bendino mangan nang ngene ora tau mbayar ya. Lah, rugi lho nek aku ngene iki cah, wah wis. Untung ya Pling, ade mau ora kecekel Pak Yasir. Iya Sen. Wah, sopo ya sing ngandake adewe? Lah iki sopo ya bocah sing wani ngandake adewe iki? Mesti si Toples. Mergone to bar dipalai adewe. Usah kuyuan. Bocah iki rung tau di kok bungune telo tenan bocah kaya. Jasuk cetangan wae nang sekolah. Wes Bling, daripada gabut karo ngenteni gadis-gadis lewat, tebak-tebakan sih, wani ra? Wani no, setuju aku. Oke, siap. Coba sip. Oke, cerut, gamping, cerut. Gamping, cerut, gamping, cerut. Alas, waduh dah. Gamping, cerut, gamping, cerut. Pas, pas, ya. Ini sebutno jeneng buah-buahan. Ah, 10 macam dalam waktu 3 detik. Siji, rambutan, telur. Lah piye wong yo ngambekan ana telu iki. Aku sedetik e iso. Apa? Rujak. Telo. Wes, aku gede. Yo. Sebutno kewan sing gedhe dhewe sak donya. Gajah. Alah, salah. Gajah nek dhuwur wis salah apa menang. 10. Gajah. 10. Nek dhuwur gedhe salah. Gajah nek apa muter mah bapret. Dino tarus. Alah wis punah ora urus. Salah. Oke lah. Apa? Kewan sing gedhe dhewe. Ya kuwi. Yo kabeh kewan kuwi gedhe dhewe. Apa kowe melu gedheke? Saya kan gede dewe. Oh. Ya, aku saiki gede. Nek apa? Kewan. Kewan apa sing paling dhuwur sak donya? Jerapah. Salah. Jerapah nang dhuwur mona salah. Jerapah Mbak Putra Babur. Salah. Serang aku. Jerapah nang planet Mars. Wah, serang aku. Kawur iki. Apa sak? Kewan sing dhuwur dhewe sak donya. Apa? Tinggi. Wes, wis ana aku gede. Ya. Ki paling angel ki. Wani. Cilik. Ireng. Meneng. Ayo, Mas. Semut. Alah. Alah. Semut nek gua. Apa bedain kowe? Tuma. Ah, to bau dewe. Apa? Jerawa. Oh, jerawa. Cilik, ireng, meneng. Oh, ketira. Apa? Nanti dia. Sempritan. Ini tiba-tiba kita seneng banget sih ngomong tadi. Ya, Mas Nati. Eh, kan banget sih. Apa ya? Terus aku lagi bunga karena senengnya Mas Hendra. Hendra kisah apa? Berbunuh dan membara.
edan kowe. Kok iya iso sentok wong kaya ngono ta, Cici? Sudah jan Mas Hendro kuwi wis kok banget. Aku tak tresne. Dajak jabang bayi. Mosok tresna jalanan saka utang ta, Cici? Mas Hendro aku tak tresno. Ya wis Cin ya. Alah Cin, Cin. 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 Enak. Rendang. Jadi kata aku kengelak banget. Oh, macam tu je lo. Kengelak. Ya, lo naik. Si, nyebrang. Hati-hati cing. Si, alam alam. Berangkat kan? Rata-rata bocah, rata-rata. Iya lah. Jangan, jangan, jangan. Ling, tangi, sampai dia ngono, dia ngono. Naik karo gendro aku wani, naik karo sing raket tau lho. Belas aku wani, pindah aja kan nang sing rada padang. Oke, ya, sekolah sing tenanan ya ben kegayuanmu kelakon. Nggih, Mbah. Aku tak sekolah sing tenanan ben dadi pilot. Sesuk Mbah Kakung tak ajak numpak motor mabur.
neng Mekah munggah kaji. Amin. Amin. Mugi kelakon leh cita-citamu. Mbah Agung ya seneng. Nggih, Mbah. Oh iya, Mbah. Kok pas Mbah Kakung cek sekolah, celokane senkli. Artine nopo to, Mbah? Oh, kuwi singkatane saka dina lair Mbah Kakung. Senkli kuwi tegese Senin Kliwon. Ya wis, ini maaf bareng-bareng dhisik. Kembulangkan aku ya. Thank you.